warahmatullahi wabarakatuh. Kenalo jenengku Sabita Sharon Aprilia saka SMPN 29 Surabaya. Nah, video iki aku bakal jelasno tegese layang. Apa tegese layang iku? Layang ya iku pangunek-unek ing isining ati kang kasrat ana ing kertas utawa lembaran sing dikirimake marang liya. Nah, nang kene layang diperang dadi 6 jenis. Pertama, layang pribadi utawa iber-iber, layang ulem utawa undangan, layang lelayu utawa kabar pepaten, layang kitir utawa telegram, layang paturan utawa edaran, lan sing terakhir yaitu layang dawuh utawa perintah. Nah, nang video iki aku bakal jelasno salah siji jenis layang yaitu layang dawuh. Penasaran kan apa sih layang dawuh iku? Sadurunge lanjut, ojo lali like, comment, and subscribe channel Wolukojo nang ngisor. Nah, layang dawuh yaiku layang sing isine dawuhe marang andahane. Tuladhane perintah marang andahan kanggo nglakokake pegawean. Slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. Aku bakal jelasno struktur layang dawuh. Sing pertama, ada wiyah, nerangake unggal muwe sing kirim layang marang sing dikirim. Keloro, surasa-basa, artine isine layang. Katelu, papan lan timongso, artine keterangan wektu penulisan layang. Kepapat, peprana, artine nerangake sesambungane wong sing ngirim layang marang wong sing dikirim. Kalimo, wasana basa, artine penutup layang. Kaenem, asma terang, artine jeneng wong sing nulis layang. Lan sing terakhir yaiku tata asma, yaiku tanda tangan wong sing kirim layang.